Nggih. Nggo. Urip ning donya kuwi penting. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya kuwi tanduran akhirat. Kula tak tanglet salat tanduran ngendi? Poso tanduran ngendi? Sedekah tanduran ngendi? Ngaji tanduran ngendi? Majelis taklim tanduran ngendi? Nyekolahke anak-anak tanduran ngendi? Rukun karo tangga teparo tanduran ngendi? Bekti karo wong tua tanduran ngendi? Ngekke wedang bojone tanduran ngendi? Maling. Maling ya tanduran akhirat ya. Ngapusi ya tanduran akhirat. Ngrenengi wong ya tanduran akhirat. Kula tanglet melih.